parah iki guys. Parah guys, sumpah parah. Rupane koyo ndut iki guys, bumol guys. Masalah. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita sekarang lagi pulang kerja ya guys. Kita akan pergi ke Swalayan atau Mall Giant ini. Kita penuh dengan semen kayak gini. Oke guys, lanjut. Iki musuh wong ayu-ayu ngene iki. Isin ora ya, as. Tonton ae video ini guys. Wes los pokoknya ora rewel guys. Halo Mas. Rupanya ya ngono iki. Rupane yo Aduh. Parah iki, guys. Parah guys, sumpah parah. Penting iki. Ini diriri wong lho, guys. Ah, salah mikir di rasane wong bene, guys ya. Dan ini kalau pamane ning Indon ya, ning Indon iki wis insyaallah lah cara bakal yo ngene. Tidak keluar sahaja. Guys, parah wang Indonesia ini gini guys. Jo apa iki? Santen. Ya, santen praktis kara guys. 15 ringgit. Oleh piro iki? Piro iki? Iki 15 ringgit 35 oleh kabeh jiro 5. Wah, rupane guys. Napa rene? Oh, no. Dhewe daging ngono, Mas. Oh, daging. Asli parah, guys. Wong Indonesia itu jeneng parah. Warga plus 62 ini lho. Balik kerja rupanya semen tok ini nekat blonjo guys. Neng mall guys iki, untuk neng toko iki. Edan parah. Oke. Muka-mukae. Wes. Apa tanggal 11 Oktober. Ini tanggal piro sik suwi? Oh, tempe. Heeh. Nah, karo apa tempe? Iki blonjo harian, guys. Sok tempe hargane. Hargane ya iki. Iki. Sawi yo iki. Sing gelawon iki. Apa sing langsung orang langsung gelawon? Apa guys sih? Ayam tua guys. Ayam tua nih. Ayam tua. Yes.
Wah, jen parah guys sih, parah sih, sumpah. Rupanya kayak ndut ini guys, lebih mal guys. Masalah. Segini guys ya. Gini ya. Wadih lah nyolong ya. Waduh nyawa wangka guys, serangga aceng guys. Harga brambang bawang, iya harga bawang Malaysia itu. Ini bilis atau teri ini. Lumai harga ini belanjaan di mall guys. Mall guys. Wah paling enak di biru panik sumpah para guri-guri Malaysia Indonesia ini belajar di Giant sayuran guys. Ini ada pisang. Yayen Mas Onyo ndang milih-milih apa ngono lho. Wah, ora duwe isin kecil guys. Pacaran ning mall lho guys, Mas. Gara-gara pingin nih. Sumpah guys, aku isin lho guys. Apa ae iki? Iki. Pico wis ana, iki arep poin iki. Wis iki. Ayam guys. Ayam tok iki ayo, sesuk neh. Parah iki sumpah guys, parah tenan guys. Manusia semen iki guys. Lah rupane guys masalah ngene mlebu bumul. Lah ning Indonesia wis diusir iki. Pacane kok ngene. Aneh tapi nyata. Aneh tapi nyata. Wah, aku sing ngene isin lho, guys. Oke. Salah apa kok wis? Oh, iki tambah isin ya, tekan remen iki lho. Iki lho sarung. Wah, ripok. Gue ayam tua guys, ayam tua atau tere guys, tere santan kopi. Dimasak apa ini? Masa pula rodo nih? Masa rodo? Oh, di rodo aja.
gula kopinya kerang. Asli parah. Rupanya gini gitu. Ini sabane mul masalah. Parah iki, parah. Wes ora apa-apa, guys. Disawang wong ya piye ne. Yang penting duit. Belanjaan kita sudah ready, guys. Ya, nanti lewat yang mulai. Oke, guys, belanjaan itu cukup. Ini harus balik, guys, ya. Oke, guys. Jangan lupa like, comment, dan subscribe, guys. Oke, terima kasih.